Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Aduh, baradus sampai turu, gak iso turu. Tak renom asine ngantuk angot guys, tapi gak iso merem. Anakan mulai njeluk duit untuk pentol. Aduh, akhirnya yo gak turu. Dan ki Mbak Isma awake rasane kudu letoy, lemes ngono lho pemirsa. Kurang buah ngono. Pengen kudu mangan sing seger-seger iki nek ning kulkas iki nek semangka mbek timun loro lho. Tapi tak rujak, guys. Semangka patang iki sing enake dan iki rujake aku pengennya cuma apa gula abang ambek lombok wis ngono tok. Gak pengen nganggo kacang kok nek beruntus cuma bar lempet-lempet kalau jek sak tumpuk urung tak kek kono. Terus tak kasih. Apa tak ulek, guys. Mulek ning ndi iki? Ojo kudu mangan rujak ape tuku leren ning cepu kok wang-wangen. Ape ning cepu ki gula abang ambek lombok kok. Oh, lombok sak ini kok, guys. Kok sanggup kacang. Mari jerawatan. Ya, wis anti kacang soalnya mangan kacang sambel tinggal golek pecel kuwi. Jerawate langsung wadah. Mulai pengen sampai terus lagi. Aduh, nanti kayak halus. Bugel. Ini guys, disebut sampai aku masuk kuku panas. Saya kena diempet. Belum ngidam guys. Kemeringet duit ini kayak ini tak cuci tak kayak minum kulkas jadi super adem-adem guys. Lagi-lagi kita gak ada temennya kudu eker aja. Ini kayaknya ini mau gak turun. Wah, segini guys. Sambel letoy ini. Kemecer dadak wis gobios ya. Keringet iki. Iso guys, saya mau ngidam biar bojone gak ning omah ngidam mbak. Wis kok suwe meneh. Wah iki semangkane pas adem banget guys. Kesuwen rindang dulit dan enak nanas bengkuang suka guys. Aduh, wis kena sambal. Insyaallah seger kunyus. Kucingnya pulang. Seperti ini. Jus guys. Timbang gak kepangan ketika semangka mesti gak dipangan. Cuman tak bakal marmut pirang-pirang ki sing lagi anyar ya guys.
Ocek-oceki kesuwen. Sak kulite iki tak cuci. Kok ngenteni ping rujak sesuk-sesuk. Eneke iki kok ping golek tambahan nek akeh nggopo iki lho wis sak pinginan iki sak cowek ini wis. Ben ngilere ben ilang. Wis akeh. Langsung ning cuwek ini. Jam guys tak edekno ben kalian pengen. Panas-panas guys. Rujake ala Mbak Isma. Bismillahirrahmanirrahim. Betulet. Wah. Gula mas waktu. Joker. Wah, enak guys. Oh, ada sih. Minta ampun mbok piro men. Ngenteni situk balik kemeter. Wis ra iso ditahan. Tangi buk. Geduk-geduk. Mangan rujak. Mantap. Mbak. HP-nya ini guys. Ambilnya nih ngisor bulat ini. Masya Allah. Mungkin enak dondongi apa barang kucut-kucutan malah seger nih tenang gitu guys. Ini bisa tak masih enggak sih. Wis lanjut lah. Ternyata anu guys, buat jenis rusuh bersama dengan kerupuk rambak. Kerupuk rambak maem ini 2000 wis jus. Ini renek metu. Tak ulat lali sendok guys. Siapa yang mau rujak ala Mbak Isma, terima pengennya gula di Lombok tok. Pengen kacang. Yang wis dadi akeh kok pengen golek gathuk ae. Kayak kerupuk guys, tarane. Dono kalian. Ben pengen sing nyidam-nyidam, sing hamil ben padha terok. Rujakan bersama Mbak Isma. Bismillah. Masya Allah. Ambek kerupuk lebih enak. Bumbunya enak.
Rasanya gak asem. Masya Allah. Ya Allah, kok kemencer kudu mangan rujak ae. Pedes mbah. Orang gula. Jane diduliti yo, guys. Nang diwer semangkane akeh anak jodohe dadi banyu. Masuk. Ini ambek kerupuk. Iki mae gak enek wong. Ning sawah. Oke. Undo-undo jagung. Gimana Pak? Pedis, Masya Allah. Kakak nyoba. Tapi enak. Apa itu betul-betul, guys? Di sepedaan juk duit. Jajan bon ndi Pak ya. Gaji iki sepi ya kayak enak wong. Padha turu awan. Aduh. Enggak tiga apa? Rujak cingur enak. Terus guys. Kucingnya berarti kayak mangan kalau pada turung nepos. Nek kucing enak ulepe. Ora mikir butuhan, guys. Mungkin mangan turu. Allah. Video mang Pak Riko. Berwean Riko. Nek ternyata kerjanya prai. Kon prai kok kanane tadi prai kabeh. Tinggal istirahat laren turu. Enak ya guys. Mbeli sampai metu. Nah niki wis rasane wis. Mang kok kemecer urung dilakoni. Kon sesuk wis ra kanthi, guys. Kudu mimil. Rujak semangka ki seger.
nasi, bengkoang, pelem, waduh, lengkap. Nah, enak nih. Iki wis enak. Enggak banget. Mbak Deni mau ngene iki kepedesan. Wonge begini. Wetenge. HP nek kanggo aku seweger. Kok hawane koyo wong ngidam tenan piye lho, guys iki. Timune ya enak. Timune anyar jadi seger. Aku di beres guys purane. Di dewek apa jenenge? Acar. Nek gak ngono apa? Terancam. Winuk. Banget nah. Wis ngono guys. Arek sakmene ape tak nikmati pelan-pelan karena iki pedese nampol. Mbak Isma pamit banyu yo sampai kudu brabak. Wis ono Mbak Isma pamit, untunge iki mau bar mangan nasi, guys. Nek urung mangan nasi juga wani mangan ngene iki, pedes. Mbak Isma pamit, terima kasih banyak sih wis selalu nonton konten-kontene keseharian Mbak Isma, apa eneke ngene iki yo pemirsa. Terima kasih wis selalu mendukung konten Mbak Deni, Mbak Isma selalu nonton konten-konten kami, konten terbaru yo. Wis matur nuwun iso ning konten yo ngene iki guys, nek ning omah sepurane sing akeh pokoke nek klera-klerune Mbak Isma yo tutur katane sing salah, sing kurang berkenan yo di sepuro dimaklumi ya pemirsa. Wis Mbak Isma pamit, beceket titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jos.